Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi. Ampun cengengesan Bapak Ibu. Lah, digas. Kowe ora tau melok kabeh mekan kepinginane cita-citane wis dadi wong sing sukses. Lah sing terakhir siji iki digoblokne. Ngono. Sudah anak goblok. Lho, kocak apa to meh kowe iki meh sadene Mas Komet niku dagelan terlucu. Nggih. Dia juga ngomongan nak krungu bangkono. Iya. Kok kemaksa iki lanang nek Komet karo aku mesti sing mbok kira sapa ayo. Dadi bunuh diri kowe. Apa? Lah nek pilihan apik. Aku kok ngene-ngene. Iya. Kok bunuh diri nek pilihan. Sugeng dalu Mbak Cangik Mbak Limbo. Inggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dos pundi pawartos panjenengan ing dalu punika silaturahmi wonten aladan mriki. Nggih. Sehat walafiat boten wonten alang setunggal menapa. Lah nek kados ngaten ingkang wigati lak sing penting niku njagi kesehatan. Nggih. Amargi cuacane menika mboten sok napa niki sok panas, sok udan ngaten lho Mbak. Nggih. Saya saged silaturahmi ing dalu punika wonten dalemipun panjenenganipun Pak Tukirin kaliyan Ibu Sri Purnami. Nggih. Alhamdulillah piyai kok sembodone mboten kantenan lho. Sembodo Mas. Lagi kaya apa ditokne kabeh iki wau. Piyai blaster kok. Nggih. Nggih. Panjenengan sampun dipun paringi utawi diaturi oleh-oleh saking Pak Tukirin mboten? Sampun. Napa wujudipun? Inggih menika lha niki jarit niki. Nah, cobi. Kula mampun diparingi udeng kados ngeten iki jare Mas Bapak Mas Tris. Mas Tris niku Piyu. daharan kowe dia diparingne ujukan kopi. Diparinge. Wah, kopine Pak pahit ndak umum. Lah. Yo ben anu ben ora kerak gula. Leres yanine person di sing sehat di sing ora dibedak-bedake. Sanipun mergo sok seniman iki melek bengi rak ngoten to. Lah, nek ya alhamdulillah silaturahmi ing dalu punika luar biasa. Nek ngomong ora kowe iki gak ngomong ya. Lho, kok piye ta? Nek ngomong kemajur kok wis kabeh diweni iki tuku nyok. Iki mari Mas Bambang, Mas Bambang mari aku lah, kowe tuku karo aku. Wah, tiba-tiba mbok blantek to ngono. Piye to tanggapan arang-arang ya. Kok dipotong iki. Aku niku Mau karo piye? wong iki mbok seneng penggalimu atimu bengi iki kahanane sing meriah kaya ngene Mas Bambang. Iki wong ngomong mbok sing apa eneke lho. Matur nuwun sing pisanan kagem Pak Alek. Pak Alek. Wis gak karo Pak Alek wis awake dhewe rasa teko Jepang ya ta. Kok Jepang lho? Jepang. Pundi? Jepang. Jepang. Nggih. Lah kula wau Jepang. Lah nggih. Nggih. Mboten padha to?
Nggih padha. Beda. Iki nek Jepang iki luar negeri nek iki Jepang iki marga mulya, marga dalan mulya iki sugih. Mulane piyai kene iki sugih-sugih nrimo uripe. Berarti kok awake dhewe ora petuk Naruto. Iya maksudnya. Kok Naruto Jepang. Berarti nek marga mulya ora petuk Naruto, ora Jepang ta ya? Jepang. Nek Jepang awake dhewe pada petuk Naruto. Lah nek Jepang kok petuk Naruto. Yo, matur nuwun karo Pak Tukirin kalian Ibu Sri Purnami. Matur nuwun Pak Tukirin. Sing pisanan, sing nomor 2 Pak Dalang sing kondang laris, nggih, Pak Alek. Kula mriki niku mboten ngarep napa-napa, Mas. Ha iki, saestu. Awit menika bapak kula nggih guru kula panjenenganipun almarhum menika nggih pepunden kula, guru kula, bapak kula. Dadi kula mriki ikhlas lahir batin kula mboten nyuwun napa-napa. Malah dibaleni meneh. Lah kula mriki gara-gara jenengan lho. Lah jenengan ngendikan kula niki mboten ngarep napa-napa. Lah piye, Bos? Nuwun sewu sik dikenake. Nuwun sewu. Jenengan iku wau kepengin oleh ganjaran apa pengen oleh cilaka? Ganjaran Pak Deden kok. Sarate wong oleh ganjaran iki nyambut gawe sarane kudu pripun? Ikhlas niati ibadah. Lho, rumane bener Sedekah ngamal. Monggo kalian iki mawon. Kok iki iki sing ikhlas, kula mboten pate ikhlas kok. Kula nek ikhlas ya omong ikhlas, ora ya ora. Sing tak urus. Iku awake dhewe nggih, terus. Mbak Sani Mbak Limbu. Seorang seniman iki jangan memikirkan finansial jangan. Lah, ngopi tanggap iso silaturahmi karo piyai. Matur nuwun. Matur suwun. Lho, ngoten. Wis tak apal ngopi omongane wong lamis. Lho, kok lamis wis? Wis ta wis mbok teko kene mesti mbok sapa yoga-yoga karo wani cit aku mesti arep-arep. Paling gak ganti-ganti bensin lah. Wih ganti-ganti bensin. Umpama kok kene kok ngekeki 12.000 wong bensin tak liter ya 12.000. Kuwi ora salah jane. Lah jenenge. Lah nek ngomong sing apik mosok kok gak ngarep apa-apa iso silaturahmi. Wis cukup mangan silaturahmi tok. Wong iki butuh sego. Mula pertama aja Pak Tukirin tok. Lah sapa matur nuwun karo Suminah barang kuwi. Suminah kuwi sapa to neh? Lah sing ngedang nang sak biyen iki kok enggak Samina. Lah iya. Nek nek lho. Biasane daerah kene kuwi. Ora ide. Gak patek lumadang ngono lah. Kuwi ya Samina kuwi. Nggih, bukan Pak sing tukang adan iki Mbak Samina. Kowe kok apa to metik metik. Surani. Ngomong aja nyepelek. Mbak Samina iki tapi nek paling apamu Mbak Samina tok. Tukang adat tok. Ada tok jajan nek tukang sayur kene sapa ayo? Sing masak. Sing masak. Nek biyen sering rene Jani, gua nak sing saiki. Jani terus ini bareng biasa masak kene. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Kowe kok kaya dukun to. Alah wong loro iki Jani karo Jani iki anggere masak karo rasa-rasa omongane malah cilik lho. Nggih. Ngerti parem. Biasa ya kene. Kalau tanggaku rentang-renteng kayak Patra Siri lho ngene iki. Jadi palane gede. Ya seni lho. Tapi ngapale tukang masak kok nggih, Pak. Saiki nek sing tukang ada beras pira ora? Tukang beras. Apalku yo kutok kowe takon tukang bibi lho. Aku berarti ora apal. Ora apal. Nek sing tuku beras, ya tuku beras. Bu Cik Yati ora dan. Kasih to. Anak Yati karo aku sik. Dulur. Dulur ngene. Nanti Bapak Yati iki karo aku bapak padha. Gak yo wong liya kok. Lah kok ngene to, Mek? Ya gur ngene-ngene tok kantor-kantoran duwiji ya. Tapi nek situ kang wedan kang gawe wedan lanang. Tukang gayeng. Nek pahit to kok. Yo, sarinten. Kuwi apa aku? Apa nggih sarinten? Kowe kok apa kok? Ya sepurane. Wis karo dukun lho Mak iki gak tak betul. Udah kita tuh dadak yo aku lah. Ora wis absen to. Sing penting ku ngene lho Mek. Yo nggih nyuwun sewu Mbak Cangik Mbak. Awake dhewe iki silaturahmi dan mau bekti karo panjenenganipun Mbah Sepuh, Mbah Sidah.
Iki penggemar panjenengan lho Mas. Nang kene iki niate silaturahmi ala barokah. Mbah Sidaya penggemarmu Mas. Mbah berarti pun sepuh to. Mbah sepuh ya suwane gak luput iki 88. Lho, Piye? aku ya anehku yo penggemar iki pokoke di atas 70. Iya. Aku iki badane koyo artis-artisnya terus kenal karo cah wedok. Sing beri aku WA yo ndek kabeh. Ini gak penggemar. Kabeh tak WA sing balik siji cak. Mas Met, nuwun sewu, barang niku wau nak sepuh niku enak apik dasare. Nek sepuh. Enak apik. Apik. Kowe ngerti ora? Berarti nek anom gak apik. Apik gak enak. Apa nek tuwek mesti enak nek. Enak. Kowe tau mangan pelem ora? Pelem kae? Nek tuwa rasane piye? Juk. Lah nek tuwa legi. Lah nek nom Yo wetu. kowe tau mangan salak. Salah tahu. Nek tuwa lebih. nek nom apa nek tuwa kuwi ngono enak tinimbangane sing nom. Lho. Sing tukang kelan ngono sapa ta? Dek delok takono kono aku gak patek Tangan. Bujani. Lah, takono bujane lho. Piye? Kowe tau kalau jangan bom ora? Tahu masak ora? Ya tahu ya, Pak. Yo tahu. Biasanya di napa niku biasa? Bahan utamane. Yo Pring pring nom. Lah, ngopo mboten ngisi tuwek mawon? Wah enak terus ya. Piye to, Bro? Ora masak galar. Bro. Rayo. Itu perlu Sing ngomong dhewe. Waya kucuk ngeten iki. Tak omongi ya, Met. Apa nek tuwa iki mesti payu larang. Lha ngono. Mas wargane ngono. Larang to. Kayu nek wargane larang. Apa nek tuwa kuwi regane larang. Wong nek omong otot-otot ora tau survei. Lah sampe. Mulane to wong iki gaul. Gaul piye? Sapa karaoke lho ngono. Lah ngapa usane karaoke? Dadak kok ben terbukti omonganmu kliru. Nek tuwa iki mesti payu larang. Alah sing karaoke iki tuwa ya gur 50 kok. Nang 300. Ayo gak wis. Iya, aku saiki arang-arang. Yo ra entuk Kalau sing penting iki silaturahmi. Tes lokal ngono tahu. Lah ngeten gere kabel satur wedhus. niate iki ibadah silaturahmi. Mula didongake kagem tamu undangan iki. Pak iki. Iki yo mantu to Met iki jenenge downloading wedding Met. Oh, nganten to. Nganten. Download iki ngunduh wedding iki mantu, ngunduh mantu downloading wedding. Wisuda kali ngasrama. Utawa ngunduh mantu. Ora aku nak bosomu nih. Lho, ora ro. Malah itu downloading. Aku downloading lagi ya 3GP ngono kuwi. Wis belajar memangane. Ya ditungake muga tamu undangan sing rawuh ing dalu punika nggih dipun paringi sehat walafiat. Amin. Rezeki kathah tur barokah. Amin. Kabeh petani muga-muga tandurane dadi wul pawektune mati ketekuk batine akeh. Amin. Ingkang kagungan putra kula dongake muga-muga putrane pinter dadi anak sing saleh migunani nusa bangsa tuwing agama taruna mungkuli bapa. Nah, iki. Jadi kan pas ini Mas Ridho ngaten iki sing mboten pasaran. Dadi Dadi bener. lah modele dongane lah tarik-tarik tertata. Nggih. Bener. Iya. Nek ana sing salah ra krasa. Nggih. Pertama muga-muga sing sawahe panenane akeh. Kalimpah ruwah barokah. Nggih, iku lah sing gadah sawah weles teneng ditungane. Nah. Sing ra duwe padha karo nyek lho Mas. Panen apa? Wong ra di sawah nek panene apik. Apa panen kethek lho? Bener. Panen kok dongake yo bener to Met. Untung ora kula mbok sing lengkap to. Lengkap. Muga-muga sing gadah sawah panenane kathah mlimpah sing boten gadah saged tumbas. Ngono. Komplit Lho, tumbas iki ra nek duwe duit, ya sok ora maksane iki wong ya ora duwe duit, ya duwe duit kok Met. Sok ana sok ora. Nggih mboten Mbak Sari. Nggih. Lho, lah nek muni 2026 iki kok ora duwe duit bingung kuwi wong sing goblok. Wong iso goblok, wong lesu kae wajibe mangan. Wong ngantuk turu, wong kesel Ya leren wong ora duwe duit utang. Ngono kok mbok pikir nemen-nemen. Ngono lho. Lah utane ndi lho? Lah iki bang bri. BRI. Tulisane ngono. Oh, aku ora dipeseni bisa-bisa lho nak maca. Iya. Dadi bang kok bri. Kuwi enek iki yo kanggo utang-utangan yo.
Lagi rasa bingung hari gini kok bingung ra ndek duit. Lah wong utang iki aku kudu nyaur. Ya, Wajibe wong utang nyaur wong milih balekke. nyaur ki nganggo apa? Nganggo duit. Wong kene urung duwe kok. Ya mbok santai to wong kono sing duwe kok. Bisa. Sing duwe Beri. ngono. Ini wong duwe kok santai. Sampai karo kene kok ya melok kocok to Mas. Ayo padha sabahe ya. Lu maksudnya wong tak wajibe nyaur aja Ayo bebas. sing nyaur ku ya duwe to, Mas. Nek urung duwe ya lho. Ya nek aku kuwi kalah. Lah saiki nek aku ndongakne kok jebuk luputke. Iya. Sing duwe putra, duwe anak muga-muga tak dongake dadi anak sing saleh, salehah. Ya padha mbek sawah mau to. Soleh-solehah rek sing duwe putra. Lah sing mager. Sing ra duwe anak. Betul ya majul ya mandul. Oh mandul. Gak wong jenenge rumah tangga. Nggih. Yen sewu sak ngertos kula wong anak itu kan penguat rumah tangga. Betul. Oh iya teh sing iso ganduli bangunan rumah tangga. Iya. Anak iki nek sampe ra duwe kan yo repot. Hmm. Tangga kula niku enten 7 tahun nikah. Gak duwe anak. Lho. Tak batin tak iso ora aku ngono. Nah. Wah, ngono ki aku ngene lho, tak dolan nggonku nginep rong dina rong bengi mulih. Pitung tahun orang Pitung tahun ora duwe anak. telung dino ning gone komet kon moro meteng carane piye mek kersane piye kene sing urung kandhani. Nah, ngono. Prosese piye? Soale kan iki lho Lah iki terima iki ilmu tuwa iki. ilmu tua saking tuane tiba-tiba kok jedhe tuan carane gampang Mas, dadi pikiranmu ki wong nenggonku rong dina rong bengi ki ya karo bojone. Iya, mate tak kandhani. Omongi. Mas, nek pengen duwe anak iki gampang carane nek loro. oh ana loro sing Iya, nomor siji secara medis, sing nomor loro alternatif. medis kalau kaper Nek bedane Wong kudu nimbang medis itu alternatif pakai. iki megah dhewe wong Wong Jawa Jawa nek secara medis medis sing piye medis ya awake dhewe nang dokter kandungan iso konsultasi karo dokter bagaimana atau minta obat penguat lho atau minta penyubur kan bisa. ben supayane kandungane kuat Bisa. itu secara Medis Mas. nek sing nomor mau secara Alternatif carane alternatif piye bendang duwe anak ya diurutno. Oh dipijet. Lorong. nah nek diurut ki ya dipijet to Mas nggih boten. Oke. Wong aku kerek Urut diurutno. maksudnya iki diurut iya diurutno. Diurutno. Waduh. diurut piye panane ya lagi sing bisane kok mbabukan mau Kuwi Oke ngono ambek tak liya. sapa tak pilih Aku. iki pamane Terus di anak. ya kan di bojo ro di anak Ya diurutno kena. lah ya dipijet Ora. lho kok diurut piye Mas Diurutno iki kuwese bagus. lah ya merusak gila-gila Sebenarnya enggak duwe anak. Mas. lah ya kok terus anaknya nak lahir koyo ula weling Tegese iki sing kei motivasi iki lho. oh memberi solusi ya Nah, ngono lho. lah nek aku kabeh dongane mbok klerokke lah nek kowe dongane piye jajal lah yo Nah, iki. Bismillahirrahmanirrahim. Apa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. met kowe dagelan lho met Alhamdulillah. met Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Ampun cengengesan Bapak Ibu. Jadi kula salam dongane jenengan jawab dongane kula. Ngoten nggih. Kula bali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. leh ngomong ki mbok bulan bele iki ya nyokmu nyok Ya ya, Teh. lehmu ngomong dibenerke jajal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah puji syukur marang rasanipun Gusti Allah Alhamdulillah. amin
Sholatu wassalamu alaikum. Asholatu wassalamu ala asrofil Ambiya. ambiya. Nganggo ambiya cukup. Ambiya. Mas Dewe irin aku ganteng tau kula ilmuku kudu nadangane. Alah ganteng apa kenapa cidok kok ganteng. Anek sing rasane awake dhewe mlaku rene. Monggo yo kok terus tak beri terus. Dagane ciri-ciri. Tane remukan iki Awake dhewe kan ora tau untuk MBK. yo jaman kae. Kan iki dalan stunting kok ya Mas. Kutumu kok yo. Doa sing bener. Kula donake muga-muga sedaya ingkang rawuh mugi sugih Allahumma. Banter. Ini berarti menandakan donga kuwi simpel, jelas, penting. Mek sithik tok kuwi Mas. Jawa kuwi mau ya budaya, Pak. Jawa diarake iki ya iso. Lah nek ndongake mung sithik tok kok ya pantes to. Lho. Dongane Jawa diarake ya iso. apa nggih? Takon apa men? Mek dongane piye ya cara mau? Jan coba. Muga-muga sedaya ingkang rawuh tak dongane sugih Allahumma. Amin. Dongane ya aja sugih tok. Kula dongake muga-muga warga mriki pinter nggih Pak nggih. Oh, nggih arang-arang to. Ora kate butuh pinter. Butuh sugih. Butuhe pinter. Kabeh Dongane piye? muga-muga sugih Allahumma. Rupimu. Kula dongake muga-muga pinter Allahumma. Pak amin apa? Anu iso nyapor, ora butuh nyapor. Iki sing ora berpengalaman ngeten iki. Lah pripun? Wah, niki wong nek ora berpendidikan yo ngono iki. Piye? Kuncine wong urip iki kudu pinter. Malah tetembungan wong bodoh pangani wong pinter. Kowe nek ngandhake sugih, paling gak iki orangnya harus pinter dulu, Mas. Lah terus aku sugih musuh wong pinter kenapa? Ya iki. Ya iya. Lho, aku sono los aku. Cah sugih kok. Ya aku sih, sesuk sik pada sugih. Aku los wong. Iki jenenge wong koclok iki. Kowe ngerti ora? Enggak. DPR, bupati, camat, lurah, presiden. Kae wonge pinter ora? Pinter. Lho ya ora pinter. Iki kerja lho. Kerja aku ora butuh kok. Wong sugih apa kerja di DPR dadi lurah? Aku los. Kowe nang omahku lah dus dhuwit ngono. Wong sugih ya. Lho iya posokan duwe ketan. Dadi wong iki tisu atusan. Wong sugih kok wani. Aku ya aduh nunggu wis tak. Tapi kan nyuwun sewu Mas. Kowe iki nek duwe anak mbok sekolahke apa ora? Iya. Sekolahke ki butuhe piye? Ayo ben ora piye-piye wis pokoke butuhe anakku ki kaya bocah-bocah liyane esuk ana kegiatan adus kanggo seragam masalah pinter karek kono. Ora tak peksa. Malah anakku sering tak pesen sekolah ya. Nggih, Pak, kudu pinter-pinter. Kowe iki wong tua kocok apa piye to Mas? Marang tuaku ya ngono. Marang tuamu kuwi Ya, lah kebanggaane wong sugih iki apa nyuwun sewu lho Mas. Bangun manfaate. Manfaate Wong pinter insinyur kuwi iki mbangun masjid, mbangun jembatan iki mergo wong sing mok delok ki apike. Ning akeh eleke. Wong sing bobol ATM kae wong pinter apa wong sugih? Wong pinter kae nek goblok mesti kesetrum ndase. Hati-hati wong pinter ki ya kudu bener. Sing penting sugih, nek sugih bermanfaat. Misale, masjid kene urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang lho iki bermanfaat. Omahmu urung keramik, bojomu tak keramik. Omahmu. Kowe apa iki jogane keramik kok bojoku mbok keramik. Aku bayar-bayar bojomu mah. Bocah mangkok kok ya. Kok pedalan iki rusak ya? Rusak. Wong aku sugih, tak aspal. Aspal. Lah aku lambe iki. Upama tanggamu duwe gawe, Gawe kok ora duwe ragat, berarti ragat. nak wayangan. Wayangan kok kurang ragat. Tak sumbang. Wayangan aku sing bayari. Upama bengi iki Bintang tamu aku sing bayar. Pak Tukirin. Upama duwe gawe ngene iki, kowe mergo wong sugih, yo. Mbok sumbang. Ora. Kowe sugih lho mek janji. Kenapa? Sugih kan sik upomo to. Tapi kan paling gak kudu pinter. Bocah pinter sok nek gede dadi dokter. Ya ora. Ora dokter pinter. Pinter. Lah pinter kok takok terus. Takok piye? Lha kuwi anggere teko besok ora apa, Pak. Lah nek roh rene aku. Dokter lu tentu pinter. Jadi penduduk cap apa kamu? Lah kaplang. Oh,
ngomongnya kalau aku dipikir sih ngomong dokter pinter belum tentu pinter nanti sore kasih aku periksa anu darah tinggi iya aku pernah cek 650 kuwi jane angsuran karo potensi darahmu tensi darah 650 sing loro ki aku popo lha nek loro aku lha kowe tau umum saiki tensi darah 650 lah tonggo-tonggo padha titik aku ndak gawe wong karo tau kowe aku ning tensi titik ngono wis tak ora kabeh musuh masyarakat sing ujug ngene iki 650 lah kok aku periksa karo dokter ora ditenangane kok ditutup. Wah, ndak apa-apa lho. Ngono karepe piye? Wong kok terima dituntul, mbok wong yo ora kulahan mbok langsung diratani. Ben sosok ya sesuk dokter tak kandhanane omongane sobat sesuk kowe iki tak kon kuwabe tapi tak kon setrum ya Met yo. Mati. Alah ora terus kok mat latihan yo Met yo. Tapi apa le? Tak aku iki kan. Yo nek baru tul. Alah, enggak apa-apa, Pak. Orang ini masih ringan. Cukup dirawat jalan. Ini dia. Senang aku tabrak truk. Dokter model ini namanya mendiskriminasi terhadap pasien ngono maksudnya kowe dikon lho rawat jalan jare lah aku dirawat jalan yo nek truk lah wis truk liwat apa kak ya ampun met mane kancam yo do mau melu kowe met ya wong kowe goblok temen lho met lah yo maksudnya tenang ya aku goblok maksudnya dirawat jalan iki kowe iki ora entuk nginep lah kowe nginep ya apa bataku wong aku ya ora kenal dokter kowe ketek keluarga dokter kita ini wae kono lah aku keluarga ya panggah nginep to Pak omong ngono Pak daripada aku tensiku melok 7.000 nah kakak mbok piye maksudnya ini dirawat jalan iki ngene ya Met maksudnya dirawat jalan kuwi mau ya kuwi mau dirawat karo aku lah nek pesaken nak nguntal masang infus piye kaya nanti mang karo plak buat nek niate dadi dokter totalitas menyamakan sama kata terhadap semuanya pasien maksudnya dirawat iki kowe dirawat nang omahmu dhewe lho Met dirawat dokter dokter tak bacok kan kowe jenenge mulane kuwi berpendidikan dan berprestasi kaya beliaunya panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo Eskom kira Eskom iki ngerti ya apa iki yo Eskom karo yo sarjana komunikasi negara menika panjenenganipun Mbak Sinta Mailina sarjana pendidikan padha sapa iki yo ki SPG apa ki sampun pedhedel sarjana pendidikan kene mula didungake muga-muga panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo kaliyan Mbak Sinta Mailina anggenipun bebrayan agung bangun Balai Wisma enggal pun maringi golek kencana sing bisa tata jalma manungsa awujud bayi dengan program pemerintah 2 anak lebih baik Met lebih baik lagi 3 kowe ora tau melok kabeh Met kan kepinginane cita-citane wis dadi wong sing sukses lah sing terakhir siji iki digoblokne ngono anak kok goblok lho yo kocak apa to Met kowe iki Met saya tuh kalau ngomong mesti berdasarkan data survei kehidupan kehidupan sing pinter disukseske sing nomor 1 dan 2 sing nomor 3 goblok Met ya dipinterke kabeh kok digobloknya pilih kasih jenenge karena ada tujuane awake dhewe berumah tangga iki saya umur saya tuwa nah saya berkurang daya ingat berkurang kesehatan berkurang laku ya nek kabeh do dipinterke dadi wong sukses ya kuwi dengan otomatis gak enek sing nang omah blas kabeh sukses momang sing dadi tentara menteri misalnya dadi kapolda nggone luar Jawa
Lah kabeh lah tinggal wong loro lanang wedok tolak. Nah, wis mangan kok lho. Ya ora. Nek sing siji digoblokne nah. Sing iki ra dadi popo. Akhire nang omah sing baturi ya sing gemati karo wong tuwa. Lho ngono lho nyek, monyet. Jadi anak goblok kuwi enek manfaat. Enek manfaate apa sepuluh mau wis sukses gawe ning luar Jawa Barat. Tunggalmu piro, Met? 3 Pak. Weh, sing garap Sudah di Universitas Malang. Oh, wah, sing nomor loro Dosen di Semarang. wah, berarti iki sing masuk goblok Sing iki. nomor 3 sapa, Mek? Aku. Oh ya kowe. Weh, berarti. Iya. Gobloknya Pak. Ora aku mau mah. Aku tak niati kudu goblok. Kowe goblok iki ora itu paling gak kowe harus pinter, harus cerdas Mas. Dengan adanya IT, awake dhewe kudu pola berpikirnya apa iki kudune dipinterke duwe anak iki. Komen iki pinter kok bahasa Inggrisnya ngerti. Bener. Dawa bahasa Inggrisnya apa? Long. Ya, itu tinggi. Tinggi. Hei, Hai, jagung. jagung. Krong. Nah, tekan di. Kawan tawa aku. Nah, boten apa Pinter tenan iki. Gadung kok Nek jam apa, Mek? kok Jam Panjang. panjang long. Sing iki kono sik. Kono karo ngene kono sik. jagung wong pinter. Kono sik. Lah, krong. Padha panggil manten ila tuwa ya angel. Kaya niki giyak-giyak macam kecandaan. Iki awake dhewe ngatur pambagyo Mek. Betul. Seneng-seneng mergo pada malam hari ini luar biasa. Wah, niki wau Matur suwun karo Pak Lurah kala wau. Balurah ngelu. Pak sapa asmane? Pak Nur Nur sapa? sampun nyawer dengan ro aku Ya, ya. matur suwun. Niki badhe wayange benjang, Pak. Woi, ada. Nggih, alhamdulillah. Harus meresmikan Waduk apa, Mek? Karanongko. Karanongko. Oh. Nanging Mas Joko Kenteng ya. Gak yo ngomong iki kok. Iki ya, Mas. Iki tapi sore lu jam 2 kan teko sik kon uras. Waduh. Oh, anu kowe Iku anu. nek telepon dengan lupa pagi. Ini di dalam kok kan golek iwak kok bukan uras waduk karo munggut kan ya. Wong dalam lagi. Dalam wis Niku sing apa? Tanggal piro? Pun tanggalnya tanggal 3 Agustus oleh paling. Aku penuh. penuh Penuh. penuh kosong loh. Agustus nggih. Aku penuh. Mungkin di Tutup buku pun. Di September biasanya pengetan hari HUT September kae sing diingi tak tolak pe anu. Dinane apa? Selasa Pahing, Pak. Lah, aku. Nah kali yang ini gampang. Oh ini wayangan ini. Repot-repotin baik berangkat. Jadi batu nguras niku wayangan. Jadi Wayangan kok esuk. Ayo kene disake. Makane. Iki sigene wakasannya tuh. Oke. Ya. Mau kabeh kaya. Ya. Ayo MC-ne Mek. Iki nyuwun sewu Mbak Sangit, Mbak. Ya, monggo. Videonya Mas Komet niku dagelan terlucu. Nggih. Dia juga Ngomongan nak rumah bangkumu. iya. Kok kemasuk. Iki terus suarane jape kok kalau mongso nggih MC dandut. Campur sari. Dangdut kuwi kudu duwe ciri khas. Suara gede, apik. MC Dandut ini gawean lawas kula riyen. Apa iya Mek? Iya toh. Saurunge dagel iki. Saurunge Dandut. Coba. Oke. Wong iki dia MC lagi ngomong oke ngono tok wong. Gimon. Hah? Kumon. Kayak ngantuk. Ngantuk melili. Baik, saudaraku semuanya. Ada sederetan artis presiden kodanya Jawa Timur Indonesia Show. Tak tampilkan satu persatu spesial untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Kakean. Kakean. Asli kudu kayak Kakean Mek. Oke, baik saudaraku semuanya.
tak panggilkan satu persatu presiden yang sangat luar biasa. Spesial malam hari ini untuk Anda semuanya tentunya. Ada si cantik. Cuma pertok Lah kamu lho sing sedeng. dari titi dengan Ngomong sing ketawa ya. dengan baik. Oke, baik saudaraku semuanya sudah hadir. Tak panggilkan artis dan presidennya yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Artis. Kan opo met aku suran diri. Sebut itu euro garing kok. Ayo terus ora kok kipas. Tak open nih. Yo, Yo. apa kowe melu-melu? Iki beronganku lho. Kumpulan itu silaturahmi dari pacaran. Hah? Itu harus diantem dia remuk. Remuk. Moga mamile. Kula milih, di MCC. Paling tidak kan ngerti sapa terus ngambil itu. Sing dicro ya penyanyi sing hebat to, Mek. Hebat. Digatone karo awakmu. Kira bener enggak? Jadi, oke. Yakin. Yaki tentang anu mau Mbak. No, ada presiden yang sangat luar biasa. Siapa dia kita sambut sama-sama ada si cantik. Love you. Wow, ternyata Mas Komet sekarang kelihatan dukur. Beginilah. Kalau lelaki dekat dengan perempuan cantik. Suaramu kok kayak Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Mek kok suaramu kayak Banaji Roma Irama, Mek. Begitulah. Artinya mas. Arjen Mas. Umpama. Upama Mek cara konsep lho, Mbak Canik Mbak Limbo. Paman arkan nyoba. Oh, praten. Oh bisa aja. Praten iki Banaji Roma Irama iki Ani, aku Ayayani. Ya. Allah. Ayah kok sak ketelon. Ya, enek yo iki lho Mek dia. Terus iki gak ayahe bomo. Kok kowe kene terus dadi karo kene. Yo. Duwe anak wis entek gorengan. Anak udah negaranya kok enek dolan diminta cilik-cilik. Terane anak pitik. Oh, anak kok cilik-cilik. Iki yo sewu samane kula iki Ayayani, Ayayani, niki Roma Irama. Lah iki tokoh utama, Tokoh utama. Niki lho, irengane biasane ra nganggo piano to nyebut. Iki saene keyboard irene diserepeki kaya ketopak ning adekane Ani karo Roma Irama. Ya. Wah, Bio tadi yo. Iki nyalai kabibiri ora lho. orang anggo ana irengane sek. Walah seksopon. Sektor mak rapat. Lah urung kok niki kok. Saksofon. Aku kula mengke mujarasa Ani teko. Iki sing teko. Ani, Ya. Kakang. Wis sesuk. Nah, kono. Kowe kok kono Mek. Kondi kok kono lah wis syuting. Ini soal rahiman kok. Sik bagi Mas Thomas kok malah dhuwur men bagi Lah Mas. ya aku Mau ki Mas aku padha kok sak meter kotor to Mas. awake dhewe telu yo. Lah iya. Gak ngerti perkarane to. Perkara apa? Iki sing delok live streaming yo ora ngerti. Lah iki lho. Oh, kaisar. Jalan ini. Lho, lho. Salah dinjet tinggo. Aku iki yo mau padha. Padha kita itu murid dari Mas Gomo ya 2. Lah iya. Ya kene. Nah, turut Pringgosak bumi makuna campur gakagung semono putri ingkang satu hingga tidur mata sesarengan sandiwara ketoprak Alek Budoyo dengan cerita cinta tidak direstui
Pada pagelaran pada malam hari ini, para pemeran Mesti elek lho. peran-peran ataupun peran adegan pada malam hari ini, ayah kami yang akan diayahi oleh Bahasamu pilih. apa jenenge Mat? Yang akan diperankan oleh ayah. Biayai. Yang akan diperankan oleh Cak Selindro, seniman dari Blora Mustika Jawa Tengah. Baik. Dan juga Ani diperankan oleh Bunda Ria Aprilia Seniwati dari kota Magelang. Dan juga Roma Irama yang diperankan oleh Cak Alek. Aku. Jojo. Cak Kampret. Komet. Cak Komet. Bagaimana cerita pada malam hari ini? Dok. Sudah beberapa hari ini aku sendirian di rumah, anak saya nggak ada pulang-pulang. Padahal saya sudah membuat jagung lempok, Ani pun nggak ikut-ikut. Apakah Ani sudah sekolah atau tidak, saya kurang tahu. Kira-kira Ani saya WA nggak pernah balas, kemana saja Ani? Ani tua nih. Anakmu dhewe luwi. Weteng aku karek menindak lanjuti. Anak ya bebas. Aku yo niteni pelukan hausi. Sing piye kaya Modelmu kok. Oh, dadi anggan-anggan ngono lho, Mas. Aja terus. Lah, nang tak tuntuni apa piye? Contoh gini kaya wong PC aku. Ayah. Ayah gimana kabarnya? Ayah kurang fit. Loh, kok kurang fit? Ayah kenapa kok sedih? Ayah kecapean. Nak, ayah mau pergi dulu, mau ngunduh jagung, kamu di rumah dulu ya nak. Kok mudah jagung gini? Emang ayah petani sekarang itu petani milenial ya nak. Oh gitu ya ya. Soalnya ayah juga belum ngaret, nak kamu di rumah aja ya. Tak boleh makan dulu ayah ya. Oh ya. Tak lihat dari tadi tuh kok sedih. Ayah tuh kenapa? Ayah capek. Hah? Ayah capek. Ayah pergi dulu ya. Ini di rumah aja ya. Oh, ya udah, Soalnya mau tak cari tunggu di makan. sini, Dok. Aku di rumah sendiri. Assalamualaikum. Ada saudara siapa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku takut ya. Hei! Ayah, aku takut. Kang Batang. Beda apa? Rumah Dri. Ya rumah orang ini roto ini. Lah aku online pesen ngerai rumah yo ngene. Masa gak kaya rumah? unsure nek kira iki lho. Rasanya mataku gede. Rasa aku Iya, gede. sudah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Roma, apakah Bapak sudah pergi? sudah Roma. Alhamdulillah. Kok sampai sini loh? Iya, karena aku tidak bisa menahan kerinduan ini. Roma kangen sama aku. Beneran? Iya, aku juga kangen sama Roma. Aku juga kangen sama kamu. Tapi kamu juga harus paham bahwa orang tuamu tidak pernah menyetujui kita. Nah terus gimana Roma? Aku harus dengan terpaksa meninggalkanmu. Loh, aku udah cinta loh sama kamu.
mencintaimu. Aku gimana, aku sendirian nanti. Karena cinta tanpa restu orang tua itu tidak mungkin. Kita tidak mungkin bahagia nanti Ani. Terus nanti aku sama siapa? Abang biru lampu nek disco tawa mas mikir Ora lah, Roma iki lagune apa? Roma ya sing mesra Pak. Apa kuwi? Anu botak kuning Pak. Roma itu botak kuning. Sing mesra-mesra. Ya kali to. Anu dadi kur kene awake dhewe instrumen anu simpel ae sih. Apa? Sayang. Iya sayang. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Abang biru lampu medisku. Dong, betul kamu. Kok balik Thomas? Apa bolak-balik? Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua. Siapa yang nyanyi? Aku seperti mendengar suara itu. Suara yang menghancurkan. Saya lucu Pak. Wah, sekolah masjid. Akhirnya kamu terpupuk dari masjid. Jadi pasang pupuk betul. Bapak Ehan. Kamu tahu nggak masa apa ini ya? Yo. Pilot nges. Masuk. Ani. Ani. Sini Ani. Ani, kesini kamu Ani. Kucing anggur, kamu nggak boleh ikut kucing anggur. Ani, tahu nggak kamu? Apa ya? Kowe iki ditawani tahu apa ora? Pengen bosok Jadi Pak itu botol tahu. tahu lah. Kamu ngerti nggak? Ayah ini di sawah sendirian kok kalah kamu di rumah gendang ya? Kok tidak gimana toh ya? Siapa itu ada kucing anggur masuk di rumah kita? Itu pacarku. Gak boleh pacaran, kamu sekolah dulu yang pinter. Rumah. Apa bener? Iya, itu benar Bapak. Kamu pacarnya Ani? Aku sudah lebih dari 3 tahun mencintai dan kita saling mencintai. Tidak ada cinta. Saya mencintai Ani. Tidak boleh, tidak. Saya akan membahagiakan Ani, Bapak. Bagian teles. Orang loro. Cewek sesame banget lo. Mak ngono kuwi makan sirahku iso mendah. Mergo aku dalan. Jajan prakteknya. Iki didukukne iso mendah. Kok iso? Ora percaya? Betul. Tok rene ya. Nggih. Kok pas mata pas nih? Nah itu lho, urung patek jelas PT. Ini motor tenang lagi Mas. Tengok dhewe lho. Ini hanya peran adik kan nek Diana iki cek urung kaya. Kenapa Mas Ferry masak sebelah?
Oh, ini kenapa disebut karo Kene tak. Dahlia, ini kenapa disebut karo Dahlia? Wah, mereka senang. Kene lho. Tak Motor tambani. tak lek aku karo dalan. Nggih. Motor iki ngono lho. Iya. Kalau naik motor Kurang cedek. Mari yuk. kita ijen Met iwo. Lah ya. Malah yo. Oh, ini hanya peran adikan tadi. Oh iya. Memberi contoh dan motivasi kepada orang tua lain di anak ini belum cukup umur, jangan tidak sebelum ya lagi bisa dulu bro. Kenapa? Ini bro dulu Mau sembales. tapi orang banyaknya pelang Bisa nek. Papa sak matane. lima lagi lima Iya. Ayo nyanyi ya. nyanyi apa lagu nih? Krek ini. Nah ini lagunya apa mbak? Ah, aku. Iya. Oh, lagune. Kok menawi sampun wonten mbek anu apa Ini wonten permintaan. Oh, nggih. Tak macane. kamatane. Kita Met. Terus. Maksudnya jenengan mawon ngoten nggih. Lah iya. Nggih, Iki tak macane sik. tak wacane. Nyok. Oh iya. Cara percaya. Angel lho Bos. Niki jenengan le ngendikan wau Kelaru piye. Iki layang tak macane. iki layang tak wacane. Oh nggih. Wah, nggih Pak Dalang leres. Niki sampun wonten nawala tak macane. Tak macane nyok. Oh iya. Kudune aku ngono ya. repot ngerti arek. Kok aku kok. Awake nyawane ini ngono. Ini keluargaku ya alek kok saya yo. Dalang ku ya gimana Met? Apa iki yo gimana Met? Biasanya dalang iki lek jenenge milenial dalang ngawi ya mung iki tok kok blurnya kok. Padahal nek sing usia kuwi jaman biyen gak mungkin lah jenenge kok alek ini gak. Wis ngerti ora? Komet kuwi dia kan oleh anak. Alek opo? Ora diapa-apa nama bapakku alek jenenge kok. Kok Jenengmu sapa jenengmu nek panggung kan komen. Iya. Nek nama Mas apa? Adam. Sapa? Supri ada. Pak Adam Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng salam. Nggih. Adalah kula seniman seniwati ugi para bintang tamu. Cak Komet ugi Cak Slendro. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten aja. Ing dalu niki nyuwun lelagon kapilut sesijeman. Itir sumilir. Nggih, ninggal katresnan matur sembah nuwun. Nggih. Ya. Nandan nggih. Dipilih salah satu. Leres. Saking pundi menika kalau wau gak nyanyi. Tanpa nama menika. Ah nggih. Isine duit 2 juta Met Met. 2 juta iki sawerane alhamdulillah. Iki Nah iki Met ngomongin dalang seneng korupsi ya Met. korupsi bener. Negara korupsi diberantas alon-alon kok ya dalang. Iki lho isine. Jangan hanya gara-gara uang 2 juta pas seduluran awake dhewe bijak ya Pak. Mas, Mbok ngoten niku jenengan kedai langsung kreatif ijoli. Gak mungkin nek terima rokok petang ada. 2 juta to ya Mas. Ya 2 juta. 2 juta. piye to? Nggih ta? Ngene sik wing mau nang ngene. Lho iki lho mun saestu Nggih. saweran 2 juta. Nah. Mun saestu Oh, ada tulisannya 4 juta. Nanti sing 2 juta kok korupsi. Mas. Lho itu. Lho ki selimut di dalam musuh. Balik, Mas. Sing balik selimute. selimut. Dalang amun 2 juta ya Bos ya. Papat. Kok ngeyel. Datang itu lho. Lah kok gowo. Lah, alih-alih 2 juta iki 2 juta. Uang di aku Met lho. Kowe Met yo Met. Iya. Remuk sisan. Ora nek popo. Nggih, Pak. Niki monggo. Nggih. Niki kagem teman-teman. Heeh.
Katresnan Jati. Ninggal katresnan. Katresnan. Iki sebagai tamu nggih, Mbak Sangit, Mbak Limbuk dadi penono apa nggih pitutur karo teman-teman kekalih Mas Komet. Nggih. Aturi Jadi meninggal katresnan sejati. Sing bener iki. iya. Oh, katresnan sejati ae. Mungkin meninggal katresna dia dipun pinangkani. Bun. Kabeh iki. Ya. Mbak Yani ya, Mek. Coba. Oke. Ya. Ya. Sing itu. Ya. Ya. Ya lagi. Ya. Asik-asik bersama Mbak Apri ya. Rama
aturaken kagem panjenenganipun ingkang ngamugati langkung-langkung kagem teman-teman kalih nggih Mas Komet, Mas Danang, Ruki Purnomo, kalian Mbak Sinta, Mailina, alhamdulillah. Iki sungkem kula takdim kula katur Mbah Sepuh, Mbah Sidah, awake dhewe nurut ngiyom supaya awake dhewe iso ketularan yuswane Mbah Sidah. Kiai ayem iki ora kaya Mbah Sidah. Laras menika sing kulino teng Sabin. Wah, pripun? Malah putra-putrane niku nganti wah. Mbok nggih teng dalem mawon, Mbok. Mboten mumpun kok. Nggih kesehatan. Laras Ngomong-ngomongane Mbak Sidah ngerti. Oh iki. sinten? Mula aku mau karo kene. Lah ngopo? Lah nek sepuh koyo kono ya. Lah wong kene ya ramu. Mati to. Yo, semangat ya. Yo. Yo, asik goyang. Finka gundel-del. Ora iki. Spote lho. Jari ini gundul. Lah iki wae. Finka gundel-del kembelengan. Finka gundel-del bertituput. Dulu ya Selamat malam Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu Mas Lender. Ya iku ayu ngene. Nuwun sewu Mbak Yovina, sakmenika domisili wonten pundi? Kula wonten Ngawi. Oh wonten Ngawi. Tasih sekolah napa sampun palakrama? Alhamdulillah sampun lulus. Sampun kagungan pacar napa dereng? Dereng Mas, kula single. Wow, single. Mungkin ideal. Tapi boleh aku. Sing wene kaya tengik ya sapa gitu. Mungkin Mbak Yovinka ada kriteria seorang laki-laki yang diinginkan yang didambakan seperti apa? Yo bilang Mbak Yovinka yo. Nggih sing mesti niku kiyaban kakung ingkang gemati. Aku enak yo. Terus sabar, mboten sok ngapusi ngoten niku. Kowe golek bojo sing gemati, sabar, Ora tau ngapusi. ora tau ngapusi. Sifat. Sekarang secara fisik Oh, fisik. Fisik kula pengen sing gede dhuwur Mas. Gede dhuwur. Nggih. Nggih minimal 200 meter. Loh. Kuwi wong apa jarak tempuh? Ya maksudnya nek disandingi kula niku pantes. Oh, pantes. Nggih. Anak ya, Mat yo. Aku mari gede nduk kok, Mat. aku aslinya bisa aja lah diatur. Bisa kita aku yang jeder kita kata lah. Enggak, ini kan ngatet. Buku pas. Om aku kelihatan. Kemana nak miring nih maksudnya? Mbak Jovita, Nggih. sakjane dunia ini enake lanang nek omat karo aku, mesti sing mbok pilih sapa ayo? Tapi bunuh diri kayak. Loh. Apa? Lah ada pilihan apa? Aku kok ngingin mati ya. Lo bunuh diri enek pilihane. Ayo salam-salam sapa-sapa Basarga Jepang. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu, mbahku, Mbah Uti, Mas Mbak, sedaya mawon ingkang sami rawuh sami lenggah dhateng mriki. Nggih. Monggo badhe ngaturke napa? Loh, Napa? ngaturke napa? Nggih, pimpinan kali panjenengan ning Nah, niku. Sudah ada permintaan kapilut sesideman kitir sumilir ninggal katosan matur suwun. Anu mawon. Napa? Suwun. Ayo saya ngomong ngatur pun. Boten. Napa? Anu kula niku apa dangu mboten panggil jenengan nak jenengan nak muda pripun ngoten to. Bagus, Jenengan bagus. rumah kula pas kula panggil jenengan kula wau nggih mboten kalih niki to. Aku pas ketemu melok sapa dalah sapa? Aku ini di sing salah ta dadi. Oh, jenengan berarti oh. Ya, kalau mang saya gimana tuh saiki awet iki teman saudara ya, Mas. Oh, begitu. Berarti Kalau kekantan Ayo ora aku golek sing murah kok. Masa, Mas? Nanya aku mau pikir saya. Murah ben. Ngaturin apa? Bayo Vina. nggih ninggal katresnan mawon. Ninggal katresnan. Nggih. Nah,
subuh kalian pamundutan ingkang wonten selatan mriku nggih. Nggih rada anu dibarengi karo Mbak napa niku Mbak Titis. Oh, Mbak Titis. Wayu nenek nek Mas. Wah, nek nyuwun pangapunten iki ora iso nyuruh itu. Gitu. Takoni. Oh, nggih, monggo kan. Nah, ditakoni coba. Itu yang gadung jowo kita ayu kabeh. Takoni, Mang takoni. Kuwi sing dalu, Mbak. Piloter dalu kan Mas. Sehat nggih? Nggih, sehat alhamdulillah. Nah, kowe ae. Aku tak loro. Mbak, pripun kabaripun? Saya Mas Lindro. Wanen kuping mugi basa. Bosok. Panjenengan paring asma sinten, Mbak Yu? Kula Titis. Titis nomor pidal saking pundi, Mbak? Saking Padas Ngawi. Oh, nggih matur nuwun Pak Tris. Sama niko sampun kagungan garwa apa tasih sekolah Mbak Titis? Kasih sekolah Mas Lindro. Oh sekolah, sampun dangu dheweke panjenengan iku Abah Alek. Kula putrane Abah Alek. Oh putrane Abah Alek. Putrane. Mas. Wah, lah ya men. Kok nempel? Ya putrane kono ya Pak Drai. Iki pengkhianat. Iya, ini jangan Mas. Ya. Ayo, Ayo.